ranang nang Jawa ya kuwi urip ana Arab basa Arab kabeh ling pepilih nanging ning mlebu Jawa ni kanggo marang yang Sunan Kalijaga ling pepilih anggone kaya kang pewayangan duri-uri kang cara nyadran lan diarani adat Jawa iku anggone diarani ling pepiring lan dinato anggone ngajarke marang Islam saking yang Sunan Kalijaga. Dadi saka adat Islam saka adat Jawa akeh padha ora ditindakno amarga sing ngerti pun musyrik sirik cara basane beda. Dadi kaya ngono cara gawe gumantung nama akmal saka niat manungsa pakluk sing lagi rawuh turunan iku virus kanggone manungsa wedi dirapetke nang jero papan omah ning kang jeneng virus kuwi mau kuwi ndelika tetep kena amarga ora ketok iku mau dadi ning wedi marang ring Gusti Allah Rabbi cara ngayu Jakarta nganti pakluk yang hamong kupono lan sapitune ngetokake anggone pitu jejanganan iku wau kang luwih lan sapiturute ngomongi sing agama sing ora ngerti kuwi sirik nanging aku ora kaya ngono sing gawe luwih sirik sing kepiye juntrungno artekno anggone sirik jejanganan dadi jangan diuntal basane buta kaya ngono nanging ning kaya ngono jejanganan ben ngerti warna-warni pitu ki apa pitulungan sanepan pitu jangane pitulungan sanepan jangan kuwi basane jangan kuwi mau Indonesia ning kang cara basa Jawa aja dadi intine aja apa sing ditumindake marang ning Gusti larangan aja ditumindake tumindakno apa sing dadi pitulungan dadi kuwi sanepan ning menungso ngomong sirik ora ngerti ilmu sanjur ngerti Al-Qur'an hadis pelajarana ning ngomong sirik menungso kuwi kurang ilmu kuwi ngaji meneh to jiwa dandane ati ning ning arep muni-muni rawon aku Sleman wae Jakarta yo aku marang sing raja ireng ayo sapa tak ulang ngaji papan burung kene sing kang saka ilmuku aku ngaturake wong esuk detik iki bener aku nanging sadurunge aku kapungkur wis rawuh kang ana 58 papan mungkin dadi 58 burung kene aku wis rawuh iki rawuh maneh saka wengi detik iki kang kapindho ora ana papan burung kene dadi aku ngaturke ya aku lagi rawuh ning tak aturke wiwit kuwi bakal pitakon pitu takon liya-liya dadi aku wis mlebu marang kaum Islam amarga marang sakabeh pun manut saka sing diuji sadurunge wis Islam akoni salat lan sapitruke kuwi apa dadi kaya ngono Islam ya wajib njalani rukun Islam salat salat poso zakat haji ngono niat dadi ngopo kowe haji niat kabeh menungso niat iso anggone ngono niat nanging anggone sing dimaksud iku wau tak walekake haji ning mampu lah ning mampu kabeh iki kaya bondo didol cara basane menungso minggu haji bisa nanging saiki padha diundurke haji umroh amarga papane wedi turu dadi kowe ngatur kaya ngono ora teges wedi la wedi iki ana Gusti Allah amarga turun aku saka kowe maksude sing kowe